kebangetan timen kahanan kita. Mula Kang Sangga kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung. Sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping pun kula menang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana lho, Dru. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya, wonten dawuh kulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi diwaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan supaya Semar ingkang kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kaiyen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dudu kurang aku kurang ajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya ngopo sengsarane kadang mutuwa isma yo nggone urip ning alam padang. Tungkoro jagat manik rojo dewaku paman paman Haryo Sengkuni ayun tadi kagiat pengerasi paman Maniro Pijiwen dengan ajangan Maniro paman Patih Ploso Jenar kalau non kira anak Prabu sakalangkung gurawanan panambini pun ingin buku yang kepatian dupiku lo tampi timbalani pun paduku anak Prabu yang ngestino. Wonten ing Jawi Sangku atos sing manapi ndurun salomba pinanjering alun-alun. Kumitira caruk maras. Nanging sarwa wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan nggir. Keparenging ingkang bapa cumadung dawuh pangandika maduka anak Prabu Ngastina. Nggih paman. Kadiparan. Anggur si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakyate negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengkuni. Menawi paduka anak Prabu Dangu babakan tata rakiting raja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun ora dipeturut mboten kendhatangipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping maramuka mboten badhe anggep kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna utung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton. Dadosaken suka marwata suta raos manah mboten langkung pakaraning utama tindakna selawase lan kaprayogekna anggen jengan kula lenggah sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan nanging dalanan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektiipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka anak Prabu kula tampi dawuh sami-sami paman Ploso Jenar bapa Merbandurna Sarabu paduka bapa ing saka lima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh paduka bapa Merbandurna bapa ing saka lima astaga swala sila berdoba soal gimbal Sumarante Sumarante Allah Allah tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing saka lima mangga widodo nek kala sawan kula nggir namung kepareng ing bapa ngaturaken Budya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasicakno anggen jengandi kula lenggah bapa Merbandurna. Kula naknan. Sampun mboten kirang bagi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datu ya Praja Ngastina dinten sak mangke menika, Nger. Dimas Surtayu. Prayogakno anggen si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho iki diwaji. Samun boten kirang mlayu kepiswanipun ingkang rayi pun Surtayu. Namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabektiipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ta tampa sia diatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasandursan.
paring maestu paduka amawahono kabagyan ing gesang kula. Prayoga no gunung ngadeng ngarsani pun kakang. Doli. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Surtayu, Kanjeng Koko Prabu Nestina. Koko Prabu Baladewa. Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan. Ponokrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Manduro. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisan ing Bathara Wayapa tur jagat Yayi. Tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun paduka Yayi Prabu sampun kula tampi angkarya bombong raos manah. Sawan kula tebih saking rubida namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula. Mugi katon sa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula pun diantosaken jimat paripe. Mboten langkung kasekjen jano anggen jengandi kula enggak Koko Prabu Manduro kawula nuwun Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngroko ing Manduro dinten sak mangke mriku. Malah andadosaken tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah. Dene dinten sak mangke mriku sanes dinten pasewakan. Ewa dene Yayi Prabu Duryudana anembali sowanipun ing ngroko ing Manduro. Yayi, gandheng sak mangke ngroko sampun kepareng sowan. Mugi kepareng ambabaran ingkang sejati menapa to pigatosipun dene paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing ngroko ing Manduro. Mrawi dipun parangaken tumuli kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nyawa-nyawa jimat kula nggir nadyan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semuka giat raosing manah dene ingkang bapa nampi sabda pangandika paduka bilih rekenggan mangke paduka anak prabu ngawontenaken pepanggihan madyaning datulaya menawi dipun kepareng tumunten kababarna ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggir semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah anggen kula mampas saking garing utawi saking pertampaning Sukalima Prapta Praja Ngastina nah wonten suwakipun kampuh sekilan boten dados sabab daya-daya ingkang bapa ing Sukalima tumunten semadon dawuh timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan madaning Datulaya ingkang benih kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna kula dhewe nelingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima midhanget sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana anjrah ingkang pusita rum kasiring samirana mriku sekar kadung ko ngas tandanyo mawe raras renaning dia timbalan Koko Prabu wonten dawuh Yayi Bapa Durna wonten dawuh nggih wonten ing parapatan Datuya Negari Ngastina wong salawangsul kula ngawontenaken pasewakan wong salawangsul kula ngawontenaken pepanggihan wong salawangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedhaton Negari Ngastina
Mboten sane sanggen kulo tansah kepingin. Mboten sane sanggen kulo tansah gawang-gawang. Tuwin gadai kegayuan. Inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa. Ada kesmadyaning pasiwakan negari Ngastina menika. Mboten benten kalian ingkang sampun kelampah, ingkang sampun kepengker. Kulo badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah dalah jagat dewa patul jagat pangestunggoro. Nuwun sewu, Yai. Estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Prabu Duryudana. Ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang raka ing Pandhura. Sak mboten-botenipun jejeripun Alindra menika ngrembak perkawis negari. Sabab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Ngastina menika namung Paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah mbotenipun praja menika inggih Paduka Yai Prabu Duryudana. Pendhak-pendhak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwingdat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Ngastina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana. Nelah kok sepul geseh. Merujut saka kudangan uwal saka gendongan. Pendhak-pendhak Baladewa katimbalan sowan, pendhak-pendhak kula katimbalan ngabiyantu ngersa Paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa. Lurun sewu. Wong salwangsul ngajab pejahipun para Pandhawa. Mongko mboten nate kelampah. Mboten nate kelakon. Lah kok isih padha dirembuk meniku janjane kerembuk apa? Kula tak tuk nyuwun pirsa. Tur malih. Saking pandugi kula lan saking pangetenipun ing Roko ing Mandura, Pandhawa menika mboten nate damel untran-untran wonten garing Ngastina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten garing Ngastina. Ning pendhak-pendhak diajab patine, pendhak-pendhak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Majapada. Kula tak nyuwun pirsa. Supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandhanipun Yai Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugining pejah menika batinipun Yai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun pirsa. Oh Prabu, wonten dawuh. Bloko Suto ingkang boten damel tentrem manah kula ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalika wonten garing Ngastina mriku namung para Pandhawa liripun kula tansah gumana musik menawi Pandhawa ngucik negari Ngastina menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina tanwandi negari Ngastina menika wangsul dhateng pangawasin para Pandhawa mari piye lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Ngastina mongko sampun cinadhang kudrating jagat. Sampun sinerat dening para dewa, barine Ngastina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa, kula ngerti pambegane para Pandhawa. Ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning Dat Kamurwingdat, boten nate nyelaki dawuhing para dewa. Nek dewa wis mestekke, besok barine negara Ngastina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kula wau, melawi kelampah perang ageng. Tan wurunga kula sakadang badhe pejah sababipun menapa kula nyuwun pamapunten sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendhak-pendhak Kurawa sami Bandayuda kaliyan para Pandhawa nadyan Pandhawa ming 5 cacahe Kurawa 100 cacahe ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Tuwe negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uripe menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Ih, sanes. Lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wong salwangsul Kurawa menika perang kaliyan para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wong salwangsul marambah-rambah Kurawa regejekan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Linun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejekan ing saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kalian para Soto Kurawa. Yai. Linun mahampunten. Tiang gesang wonten ing alam padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning Dat Kamurwingdat. Menika mboten kok kinarya ngancam pejahipun tiang sanes, ngancam dhateng pejahipun Mitra Sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya mbudidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah.
Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten sak mangke mudidaya. Mudidaya piye carane Kurawa iso menang mungsa para Pandhawa. Ateges benjang tumapaing prangagem Bratayuda menika paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Yai Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, ngestina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa. Gedhang awuh pakel. Lho. Kok malah gedhang awuh pakel? Nyuwun pamunten. Kathah tiyang sepuh sing nyebataken omong gampang ning lakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kata-kata dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan kok Prabu ngraosaken dhateng manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados Nalindra Ngastina, tartemtu pangraos paduka kok Prabu mboten benten kaliyan ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun linantem dening ing rayipun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejaipun para Pandhawa. Menawi Yai Prabu badhe ngrembak pejaipun para Pandhawa, nuwun mampunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu. Nah ingaten sampun cetha. Paduka Kakang Prabu menika lair dedheple wonten Garing Astina. Ning batin sampeyan ngemuli alan para Pandhawa. Mangriyen, mangriyen. Sampun ngantos panjenengan darep gadahi panyokra boing ngantos mekaten. Nuwun sewu, kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa. Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pangajabipun namung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun. Sami rukun, Yayi. Nadan kula menika dados pangayomanipun para Kurawa, ning sampun ngantos kula menika dipun banci di Bansiladan, dipun sebat ratu sing banci di Bansiladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng Garing Astina. Ingkang kula ajab namung setunggal. Kurawa rukuna lan para Pandhawa namung menika. Bab sanes mboten wonten. Yen Pandhawa rukun kan para Pandhawa, ateges Bratayuda menika mboten badhe kasembadan. Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten korban ing badhe dumawah wonten Garing Astina. Kula trimenggalih. Kawula ingkang mboten ngertos kenthang kipun lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah. Para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun, kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda. Menapa mboten ngenes? Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa, menapa kula klentu? Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi? Salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Nggih, mboten lepat. Lah, menawi mboten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres. Inggih, nanging kirang trep kalian manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Kaka Prabu menika sampun saga dados pengayoman negari Ngastina. Ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejaipun para Pandhawa. Wongsal wangsul panjenengan boten matuk, wongsal wangsul panjenengan boten gatuk kan rembak ingkang kula damel wonten negari Ngastina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula boten kepengin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan. Sami adben tiyasa, sami bentak sirah namung rebat kamulyan negari Ngastina. Namung berkais paduka Yai Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa. Kula nuwun sewu, janjanipun kula tak nuwun pirsa. Yai Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa, Cobi? Menawi dipun telusur saking inggil. Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngeklasaken negari menika kanthi tibaken dhateng Rama pun Paman Destarata. Tumuli lumintar dhateng paduka Yai Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng negari Ngastina, kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila. Ingkang jumeneng keprabun negari Ngastina menika paduka Yai Prabu Duryudana, tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun. Amung ngenteni dhateng wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Lamit-lamit nggih. Menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun. Karena paduka anak Prabu Duryudana cukeng, anak Prabu Mandura adreng. Menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun. Pamandaya kados pundi? Saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina. Mila menapa ing dipun kersakaken Nalindra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh hala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput nek wis dikersake dening ratu. Nayoko-nayoko sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah
Mastuti sabdo pangandikanipun Nalendra. Ah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipenemu dhewe-dhewe. Baladewa jekon manut karo sapa-sapa. Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapak Drona niku wujude patih, Bapak Drona niku pujanggane negara Ngastina. Ning Baladewa ten iki daya, aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha nggih, mangkene yen sampun duka rumiyen. Sampun duka rumiyen sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyen kula menika namung mernahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangraipun Nalendra Ngastina. Menawi paman Harya badhe manut dhateng manahipun Yai Prabu Duryudana monggo. Monggo aja sampeyan niku patih. Ning upama wonten pirembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa. Kula wis matur wong sawangsul, kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula mah diarani wong sing banci ning Basiladan. Kula mah diarani wong sing abot sisih. Kula ngaboti para Sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semono nek nganti kula ngaboti para Pandhawa. Terus kewajibane kula di wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ngaten kemawon. Saya suwe kak saya angel. Sampeyan kok ngaten kemawon, nggih, mboten dawuh. Ingkang mboten purun rembakan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembakan madaning Datuloyo. Ngaten paman. Nggih. Oh, Prabu, wonten dawuh. Nah, ngaten kok Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembang pejahipun para Pandhawa. Lah, menawi ngaten, tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ing badhe dados sejrasana pejahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yen disebut ora mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Ih, mboten semanggaken. Katuran legeh ing langkung sekeca, kula badhe midhangetaken para-para ing sami badhe munjuk atur lan para-para ing sami saged tuwin sagah. Damel suruh pejahipun para Pandhawa, kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing ditindakake dening para Sata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana. Oh, Prabu Kendel. Nggih. Paman, wonten dawuh. Miturut paman, nggih. Pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Tah, kala wau kula menika sampun betul srana saking plasa jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbincang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipati. Pripun. Kula niku lek ngrungokake tenanan lho Dipati, kok sampean lek omong kok gleceh sapinae dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentek anakal. Pendak-pendak diaturi sawanane negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampean nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika, kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Contoh marang Mbah Makaping-kaping. Ora kudoro, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan Tirta Rasa Kunda. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula larapaken wonten ing Wana Marta, menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariharan. Mesthine Bratasena mati dipangan berkasaan, dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola bali kula nglakoni kaya ngoten iku ora tau kelakon. Kakang Duna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan di dakwa, sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana, bilih sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah Gunung Candramuka alas Tik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati malah entuk kayugung susuwing angin. Nggih. Terus mang dawi nyemplung segara. Umume wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahning suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentek anakal. Saben dina kula menika ora iso turu, saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning mingketap kedip. Gagas pripun carane mateni para Pandhawa? Ah, nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak, ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake, Pak. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak pinake dhewe. Menika ngaten dhewe, Pak. Lah, ra ngoten.
sampeyan nek pun ngendika kaya ngaten niku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Anak angger. Wonten dawuh Bapa Durna. Estripun perjaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula utatik. Wonten ing pertapan Sukalima miturut buku 1001 malam. Ingin tansah kula bikak. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 malam. Saman namon-namon menang mawon dhewe Pandhe. Nggih, nggih. Sareng kula utatik jroning manah. Salebeting manah kula-kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pantra-pantra. Nyah apa? Urung tekan gone kok nyah. Sinten asatama? Nek ora dipakani dedak ra ngonten iki bocah. Sareng kula utatik jebul pinanggipun Pandhawa menika ta apa ta sebabe kok ora iso tekaning pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjule ngapa-apa mbrojle ngakrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ijo wantah. Dewa ingkang ijo wantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis luwe pengalaman lho Dipati. Pandhawa wonten pun diwuti papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyin. Mboten nggih, mboten, mboten. Mboten rembak sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning andine enggal adiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhewa tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok, Nger. Mboten sadi ula-ula. Niki won mlakum. Sabene njing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nenek nganti bebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung contoh, sampun contoh. Ingkang nenggari menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu ing Darawati. Menika sampun sami pirsa bilih Ratu ing Darawati menika titis ing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu, Wisnu nggih. Dene ingkang ngangka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Oh, sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete to, Pak. Ampun ngantos nang Semar niku wong sepele. Semar niku sampun nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa ta sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya teguh timbul yuwana uripe. Lho, pirang-pirang. Sing jeneng ayakaning praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang oke undaan bayar. Nggih. Sing jeneng Wiyaga cedhak karo Semar. Supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggone iket supaya kita bagus raine. Pasuryan, Wiyagae kok Pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia, kajenge, kajenge. Heeh. Yen waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus dijopa japu. Saben dipupurke nang raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula Waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pans. Fan, fan. Utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku mergo Semar. Oh, ngaten. Nggih, mergo Semar. Nggih, nggih, nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudara telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedahi karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh, nggih. Mula sing dadi bengkong-bengkong nyendhak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten, mekaten Kakang Durna. Mula nek kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu, dipun jongko percayipun wulu cumbune. Oh, bulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger. Menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong, pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Senar Semar. Kesusu kok ya Dipate. Senar niki jengge mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kuraping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna marga layu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite kok iso ngoten. Pandhawa sedih. Pandhawa sedih hatine. Langkung-langkung Janaka. Janaka niku nek kali Semar tresnane ngukuri karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Badranaya ngaten iki karo Dewate. Nggih.
Nggih, kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Janaka sedih, wong sedih kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang mateni para Pandhawa. Mangke riyen sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuatane Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati mergo kelangan Semar. Werkudara sedih. Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Weh. Darah tinggi. Nggih, nggih, nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Ah. Werkudara kena penyakit kaya ngene iku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes kok diabetes? Diabetes. Nggih, nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru, Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora di kekuatan apa-apa, ora di kadidan apa-apa. Puntadewa dicandhak lan jebles ke sirahe dituku, Mbah. Oh. Mesthi bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati, ateges Pandhawa wis mboten nenten. Lho. Menapa mboten moncer? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Dursana langgeng. Anggenipun dados nalika wonten garing Astina, mboten wonten ing nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dateng anak Prabu Dursana. Baduna. Pinten dawuh? Nadyan ngendikanipun Bapak Durung menika kados dene lari. Nanging tumrap kula sampun damel pepadang. Nah, samangke lajeng keparingipun Paduka. Dinten samangke kula cocok kula matuk menawi jeng ngandika Bapak Durung paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkur biyen. Mengaten, Ken? Mlayu ngaten dinten mangke kula tetepaken. Semar kudu mati. Semar kudu sirna. Pripun carane Semar kudu ngatang-atang dadi batang. Ngandel ora. Aku wis krasa kok. Anggere aku omong kake iki menggo kesempatane do micek ya ta. Apa rumasa aku ora iso nitik kaya ngono kuwi. Sapa? Kurawa. Ah, barang wis jeng lagi tinguk. Wis jajali kaya ngono kuwi. Pripun Depati napa mboten sesek? Nggih. Ora kula sesek ajeng sak madya wae kaya ngelih ya sakarepmu ora ya sakarepmu. Ajeng kula jarne. Nggih, nggih. Mboten kados menapa nggih. Arang ya mulan sing jeneng rembugan niku digatekke mergo dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggripun sami Mas Paosaken. Nah. Nek nganti luput wonten niku dadi ora krasa. Lah nggih. Luput kok kon krasa. Lah. Nek ora dielekke luput lho. Ah. Menika sak nekat. Nggih. Wes. Ah ngono kok gleleng ora jama-jama. Perang selera ta ucul. Perang selisine meng anduke go ngalor ngidul. Nggih. Bawaduna. Mboten dawuh. Mboten ngrembak rangsel. Ah nggih, Kang. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni nggih mawon. Ah, ngenten iki. Wis gak turu meneh. Jagat pasane kubutur wayah tur jagat pati Indra Jala Dewa. Yayi. Wonten paring adau. Nadyan kula menika kendel mboten tumun pirembagan nanging dangu sangsaning dangu. Dangu-dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krono sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durung anggenipun paring dawuh, yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Nuwun sewu, sakniki kula tak takon. Lereking pirembagan madaning Datu Negara Astina menika kala wau ngrembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono-kono, wong ora luput, wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha, pancen kepara saestu yen to Astina menika kedung-kedunge wong jahat. Astina menika kedung-kedunge wong elek. Astina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kata para nayaka Punggawa nanging jebol jireh getih wedi mati ora wani adu arep anane mung nglimpe saka mburi. Yayi, lho wonten paring adau.
Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula gadhah atur ingkang sakmangke mugi keparang nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja mirih setemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Neng nganti padukanya Prabu Duryudana menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa mboten lingsem disenggo ratu mesti menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakran jangko plak ngendika sampean. Mboten ajeng kula agem. Dadan pripun carane mbuh ala mbuh becik mbuh licik mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe padus rono mejahipun para Pandhawa nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng kekayuhan kula. Oh ngaten. Hi. Menawi kula mekaten nadyan sawetawis ing ora kumapan wonten negari Ngastina kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekencakaken ing sami pirembagan kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng negari Mandura. Kula sumanggaken. Kula caosi kamardikan. Lenggah wonten mriki prayogi kundur iki mboten dados menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Kelilanana kula nyuwun pamit madhal pasang kula wangsul dhateng Kari Mandura, Yayi. Rembagan sing tenanan rembugi wong tuwa. Nggih, nggih. Kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh, para lenggah nadyan amung kantun kalih paman kula sejenar Bapa Durna. Pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati? Semar dipun timbali dipun paringi Raja Brana Picis. Tumli sak mangke menawi sampun mendem kadunyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negari Ngastina. Aja gampang Dik Pati, aja gampang. Semar iki nek wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar iki gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli Plasa Jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar iki aja nganti dimimingi marang bondo donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bondo donya. Kuwi cara sing bakal konangan Dik Pati. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten negari Ngastina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumli dipun limpi dipun pejahi. Cicune pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul. Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana mboyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun mboten imut tumuli dipun limpe dipun pejahi. Dik Pati, pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal. Mun biyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso biyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalane ngadhawu sinuwun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggih menapa-menapa. Sainipun Semar menika dipun cepeng kemawon lajengipun geret dipun peksa dhateng negari Ngastina.
Surtayu. Wonten dawuh. Nek omongnya nggo pematon ora sampe naik dhewe. Apa dikira Semar iki nanti anak? Hm? Dikira Semar iki nanti anak? Petruk Gareng Bagong iki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Mora aku tak takon karo kowe. Kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek apa ya? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwe-luwe, kowe tau wae menang karo Bagong. Oh, kerep-kerepe Kurawa iki mesti kewirangan karo Ponokawan. Mulane kowe ngajar meksa karo Semar Badranaya. Ini baratnya kaya cebol, kaya wulan mutong itu ngelintang panggil lakon cipak burung kita kan Dhani. Jagat ibu Batur yang berkoro koyong ini kok bingung gue bakal kawi serono mati ini Semar. Dik apa Mbak Yu? Jadi ini masih makan ini bingung yang berkoro kawi mati ini Semar Badranaya wong sal wangsul rekyono pati paring dawa iwadin yang ditompotin yang begawan Durna lah ya aku ya gumun ngerembuk pati ini Semar kok bodoh bingung mongko Semar kinggung wong suci Semar kinggung wong apik iya lah mbok yo sranane Semar kuwi didhawuhi supaya sumane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insap Kurawa kepengin dadi wong apik Kurawa kepengin dadi wong becik Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah ya kuwi siraman batin supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ing becik kanthi tumindak ing apik atobat Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya Dik kok menurut aku kok bener kowe Mbak Yu jenengmu sapa Atobat lho nyuwun pangapunten sinuwun nyuwun pangapunten namung raosan ora jenengmu sapa Nami kula pun Taryem Taryem nggih kula asring dipun nunggak dipun undang tari oh nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik penemumu becik penemumu iso dinggo srana Semar tekan negara Ngastina diakoke Kurawa bakal insap Kurawa bakal eling marang dalan sing bener Semar didhawuhi supaya menehi ceramah menehi siraman batin menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina yen Semar wis tekan kene gampang gone mateni jagat Dewa Bathara nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik yo iki atobat-atoban mboten Gusti mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa-napa tambani tambah nono inggih ngestaken dangu matur sembah nuwun aku dikeki lho Mbak Yu iya aja kuwatir ning ngarepe Sinom Prabu Durdana engko ndak malah isin mengko tak paringi Taryem wonten dawuh kula unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina atobat-atoban matur sembah nuwun nanging kula mboten saged joget mongko diajari karo abdi dalem Langentaya inggih ngestaken dawuh sing mburimu ki sapa kula pun Prastiwi. Mbak Yumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono lho iki, kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu tok angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula duh kemarangipun Sinuhun Prabu Duryudana ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik sing gerang-gerang sing tuwa-tuwa pituting clemong ora ana gunane Bapak Aryo wonten dawuh nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten tadi mboten saged mikir. Pendhita karo ban, penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digongke ming Drona Picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo, wonten timbalan ing adawuh. Baduna dawa ger mang budal teng Karang Kadempel Semar sapa kakang kok gawe geger ning ora ingkang padha gantung sipun
tim penari latar padha rawuh dewaten. Nggih. Mau budhal lumarapunten ing Karang Kadempel ning Instagram. Nggih, nyuwun pamit dinten menika, nggih. Kula semanggaaken. Nyuwun pamit tambeng pangestu. Panggilan jenenge Sunarso Kundur Kedaton mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Masurtayu Purna Gati ning Panggilan Sanutarso Kundur Kedaton jeluk saking dampar kencana kenampit gambaran gading kadiraken sanggaring Plomban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyang ngampil upacaraning Prabu kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata elok katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau
Dewanarpati Dwinares Dwinareswara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnaniro marang Diabanon Sinawi Wah Wah lah kok saben-saben pendak-pendak aku ditimbali dening Yai Prabu Duryudana. Mongko rasane ngatike aku salah kepengin nyumurupi ento Yai Prabu Duryudana kuwi rembug perkara negara. Perkara kedaton negara Ngastina. Lah kok ora lida ujare wong daplok pendak-pendakku sowan sing diajab amung patine para Pandhawa, patine para Pandhawa. Mongko sak gedhakan iki lha kok dadi ora mung Pandhawa sing dirasani cintrakane dening Yai Prabu Duryudana nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendang iki mung lakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora pro marang kasunyatan teko diajab padine Kakang Semar Badranaya. Walah dalah. Mongko ancasku pengin bali marang Projeng Mandura nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab padine. Pola aja takon tak kandhake Kakang Nayantaka para satra. Nyatane gonjang seret winangun so Banjar Dawa kinemulane jeming Karang Kitri nalika semanten sinten ingkang lenggah madani Karang Pradesan ingkang katingal asri ijeming gegodhongan kembang-kembang kinembung miwah kapireng swaraning pancuran kumricik dawahing tebing satemadadya
sarana ilan-ilaning sawah tegal yang aren-aren menikahi menastan karang kadempel yuk lampi sireng sinten yang negamat yang padukan karang kadempel menikoto warnane abdining poro pandowo pono kawaning madu koro nomo kira semar bodronoyo yono yontoko budo manangunung jurudyah punto prasonto bujo gati saron sari yosang ismoyo dari saju ulung gamat dari pendapi sini bosan dari poro putro kilurah nolo garing kilurah nolo petro kilurah nolo bagung bus kebarang sumewo ngersaning kiai noyontoko tapi melihat suani pun putro tetigo dan dia gura kapan ini gali kilurah semarap putro noyo si gelar songruk meng doyo mangru pangut dasmaran indrio kilurah semarin yang direng kabah baring lisan cekat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra dan jangan dan jangan ai blek keku keku kek sak dulito mel mel nolo garing dalem bapak Petro wonten dawuhmu Bagong piye mer karo ndaraan bapak kok ning nyeluk kok mingmir skulina e ayo niki aja marmir-marmir mesake bapak
anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati nolo garing. Rembugan apa, Pak? Kaya penting banget. Wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titik tunduk gagat ing areng Trisunti Winayang Jati ngene ya. Sak teruse terus mengko tembang pocong terus Skarpital kendruwo membo pedhekan. Skarpita kok kendruwo pedhekan. Ha ora apal itu. Ha iya. Kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug nopo, Pak? Nolo garing Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya Dole. Nek sejatine bapak kuwi arep bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh, diganti meneh lakone. Diganti pito, Gong? Kok beda karo sing wingi-wingi. Bangun desa iki dinaiki la ono apa-apa iso le rasa. Dadak ribet. Ngono lho, bapak iki kersane arep bangun desa. Bangun desa karang kadempel. Supaya kawulane luwe becik, luwe rukun, luwe tentrem. Bangun desa neng kene sing tak arepake ora kok aku bangun gedung sing magrung-magrung kuwi ora. Neng aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun, marsinamatan, daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to, Pak? Iya. Ning sak suwene aku duwe gagasan iki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenakke pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kentongan mau mesti ana rijal ingkang munyo ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Nang kabeh mau tak gawe tentrem mergo tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa, dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mong aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenan tuk karya. Ning nek iso nampa, pacoban mau dadi kanugrahan. Kegayuanku bisa kasembadan dole. Oh nggih. Menawi kersanipun bapak ngaten namung sendika dederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe silak. Semanten ugi kula kadhawan melampahi ing tebi beto barang ing ngawrat kula mboten badhe silak, Pak. Semanten ugi ingkang putra wragil pun Bagong nadan kula kadhawan supados nedha ingkang kathah. Saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe silak, Pak. Wong kok senengane menggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Nek nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep mung sithik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan, wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh, nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Heeh. Mula apa sing dikersake bapak iki dhewe mung kari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing prangitno ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak iki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak iki kok gegayuhane eneng sing ganggu. Wes. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya, wajib kaya ngono kuwi. Ing. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning argaram kang tumingal. Ong. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos parsama ing Balwasana. Kasaru praptane ngenali ndring Mandura Prabu Wulo dumeng mblethek-blethek. Kakang Semar, aku ing Prabu aja kaget Kakang Mayantaka. Oh,
Sri Poloi Dewa Narapati Tuwinares Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro Marang Dyapanon Ong Ong Marang Dyapanon Cinawi Ong Sinuwun Mandura winantu ing Karaharjan rawuhipun yo Kakang Semar. Tansah pinaning aning kawidadan ning sami kula pramtaku aku ngaturake salam taklimku katur marang resaning Kakang Nayandaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur. Yo, Bagong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong wis digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maringi pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Pon. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya, tak tampa pangestu ta marono. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng njuk napa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Ini lho mang samang toh, lho rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap ki bahasa Inggrisnya tikus ya. Wonten apa Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Pramtaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengan Prabu Duryudana. Jroning perembakane ning madane negara Ngastina mau sing dirembuk tanah liya kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trimo ora melu-melu perkara. Rembugan ning Gunung Astina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih, nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe meremen rembuke para pinisepuh negara Astina. Yen to matine Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomong, pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara ing Ngastina, metu saka Datul ing negara ing Ngastina. Bareng aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam mati ning bareng Soto Kurawa, monggo kowe ora tata-tata, kowe ora ngerti ento diancam mati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha aku dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng. Prapteng sukuning arga iram kang tumingal. Dene ngantos paripurna sami Balwarsana. Kasaru praptane Raden Antasena, Raden Garukaca tuwin Raden Antareja dumrejok tanpa laraban. Okay.
pacarian putra lamun kawakasan ya kawasan geni moyo wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratinto oh aku sing teko kek Ndara Antasena ya Ndara Gatotkaca wilujeng den ya Siwa Semar selamat tekaku Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka selamat tekaku wah Ndara Antasena bekti kula nggih den garing tak tompo Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus ya garing tak tompo Ndara Antarja bekti kula nggih den ya garing tak tompo Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tompo Ndara Gatotkaca bekti kula ya terus tak tompo Ndara Antarja bekti kula ya terus tak tompo Mbak Keke kok Ndara Antasena Gus Antasena Antasena kula ngaturaken bekti nggih ya Gong tak tompo caidan aku ya omong ya ngawur kok Ndara Gatotkaca bekti kula ya Bagong tak tompo Ndara Antarja bekti kula nggih Den ya Bagong tak tompo pripun enten napa niki kok ding gruduk tekan karang kadempel Kek aku nampa sasmita aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar sebab miturut sasmita ingkang dak tampa jare Kakek Semar bakal duwe gawe ya bener apa ora kek pripun to digawe napa kula niku ora digawe napa-napa Kakek aja goro arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama wong ora ngerti unggah-ungguh ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar padha karo sasmita sing wis tak tampa mulo kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo kakene Semar. Kakang Gatotkaca semono, Kakang Antarja semono. Apa sing dadi botrepote kakene Semar, aku bakal sak biantu. Wah. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lanti ping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jongko. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning. Kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sopo sing ancam patimu? Mboten sanes para sata Kurawa. Lah lupute kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibit dono mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kali kula kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu Kurawa aja nganti mlebu sabet sapa negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Wulah. Nek ming Pakdhe-pakdhe kuwi rasa to Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakene Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sing bakal nrenggalangi para sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang petuke sak jawining rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing aradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Gatotkaca ngatos-atos Siwana Yantaka aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den.
Bapak Pranggul mungguing ayudo kebapak bawat nyo bentar ngong kebapak nyo mungguing ngalokok ngong ono senoy Pak Di Surtayu ya lakon yang karang kadempel suwan kakaknya Semar Pak Di yumi kepingin tetinju marang kanan karang kadempel. Lah kok dadi sotoku lho dambyak-dambyak. Lakune arene ndi wae, Dik? Panjenengan Rejo bakal ana ing Karang Kadempel, pigatine ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen no para sotoku lho kinen boyong Semar Badranaya. Upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Ing tan Semar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana oh. Semar ora kleru ora ruput kok dijongko patine Antasena sing ora enduk Pakde lho kaya palangi karping para soto Kurawa pancen kepara nyata yen ngono aku bisa nyingkir ke Antasena yang aku bisa nyingkir ke Antasena kelakon dan ketemu karo Semar ayo gage yang pancen gue bisa nyingkir ke Antasena singkir no ning sisip sembile kurang-kurang bejane ojo takon duso babati gaman wak gulungi gendiramu gini marganing patimu singolino prapteng lalis Pak Di Surtayu. Thank you.
lah untuk senong gue sedulur obapamu lo ora boso haraku gatuk koco siwa kartomarmu gelembali obora ora gelembali lakon tak gimbul das mah keparat ora nganggo toto kromo karo wong gerang obapamu mati dening aku panggau tayoni hai mati weh. Yo, dasar polo nyoto. Lakon mati dening aku ayo panggau tak. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa kene mundur kabeh aja nganti ana korban. Nek nganti enten korban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan gelut koming shhh anggere kowe di aduh kok kaya ming guyan to man sampeyan ampun ngece mangrasake se Antarja sama nek nganti ora mlonyo awake Antarja niku nek ngonten iku nyembur nggih tengawak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampean ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengethok-ethok di terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampean ming tengok-tengok dawuh. Nek ming dawuh wae iso wae. Muga-muga temu Antarja di staine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsa ku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Hi. Kecamplok, Man. Kecamplok dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ulah ngebabai dalan iki yang jege capeng kok mana tetengok teng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Sembrono. Ndang to. Nek pancen maju-maju Anta Cina? Apa Pak Di? Kowe sing ngalake Cultayu. Heh? Kowe sing ngalake Cultayu? Hooh. Kalau tomarmu kalah karo Jawa. Kakang karo Kaca. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang karo Kaca, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ling rungokke tenanan kok ming etung-etung cacah men sing ming sensus marahi mangkel tenan sapa sing arep maju meneh sapa sing arep cari muka
wis nganggo salto barang. Nopo, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sih. Iya. Sarungnya sapa kuwi? Gegege gemlethek teng rika. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyinyinyi. Nyinyinyi le, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung-mumung suwe sapa? Antarjo Gatotkaca Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni, ketemu Antarjo, Antarjo kula pateni. Nek ketemu telu-telune kok kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar kuwi ngeceri mripat niku. Oh, ora emosi, Man. Niki lho serban, Man. Lho serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning mata mbambangan ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena Gegatotkaca Antarjo. Pak D Citraksi. Dasar keporo nyata. Kok kowe menang karo Susur Tayu, menang karo Kekarto Marmo, menang karo Asatama. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembonge Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggrek kleru tak ajar kowe. Iki pen pentrolane Kurawa. Wes tau mama matani kucing telu. Jin, nun, mbok gek mangkat. Jeli aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju wae, Pak Di. Njaluk mati cara piye? Kokos nul khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Kowe dian. Karo wong tuwa kok ora sopan. Sisirae wong tuwa dikepruki. Tak pasrahi Kakang Garukaca. Kakang Garukaca wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati denengan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus tantor jenek ketemu aku areng apa? Sembur mlonyo awakmu bathik. Edian. Ururung dibubuti wis dikae mlonyo. Aja maju, Jen. Antasena, antas. Syukur. Wong kon maju kit mau kok dadak cerewet, bae. Watuk kowe syukur. Antarjo, Gegatotkaca, Antasena. Aja maju mbok-mboko siji. Maju bareng legane katiku tinggal lunga dadi kowe. Asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Nah. Awe gumun karo Kurawa ya. Lumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek kowe arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak indi. Pak Ditrasi mau nanti neng kana ngantang kok saja iya ya kondok kan ini duntangnya Pak Mbah Cit nanti weh Satrio kok ndekem neng kandang pitik iki ngapa? Ngapa?
Maksudnya? Oh, kon meneng. Nek kon meneng kile, ngono pisan bae. Kakak-kakak kami sosoran. Lar maju ora golek-goleki mungsuhmu. Omong nek kuku kula. Omong nek kula mau masuk angin. Oh, ngawake wis kemringet kok masuk angin. Gejala usus buntu. Ora ono apa-apa kok gejala usus buntu ki apa ta kowe? Ajeng orasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelekno. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, jadi rasane wis kaya ora perang lho. Saking ngesu ben. Mun kajenge atas sampeyan aja. Es ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Duduki karo Antasena. Wonten Kakang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo narasing sing ganep. Kemarangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajak patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sih aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon kaya ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing nggariske lakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti. Lakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati mergo Pandhawa. Dijongko patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa, kowe iki wong ora salah kok diluput iki karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya Sven. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula kentakon karo Manikmaya adhi kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijongko patine. Kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa, ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo Manikmaya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Dro? Semar neng ndi? Boso. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Loh, padahal bijine elek lho, Dro, ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah neng kayangan. Munggah neng kayangan kersane Ndoro Bladewa. Oh. Ha, sebabe? Pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat melawan para dewa. Lah bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Wong nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja. Mesthi wae ora ana sing sono nggalangi kidane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsu Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengen patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki kok modratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trimo takon ngamuk ning kayangan. Weh, le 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 le. Are ngopo reng? Lho, anak mbarep e padake. Nek nganti bapak ana apa-apa,
Oh, cilik loro gedhe tekani pancen kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Mati maju, Gong. Antuk nggo pancatan dasku to. Lah larmu gane kayangane bapak ora wis ora omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Ini to. Eh saya ora masalah, ora. Aku mau terus arep mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu e. Rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edan. Bojomu lemu banget teh, Gong. Apangane dedak e. Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora. Wis, guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek rata susul ndak tuman bae. Ngono, aku mau ya nusul aja kowe. Menang ya, Yam, aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae, Yam. Ora iso munggah ta, Yam? Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki senes sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kok iso nek dina iwik. Sampe arek umur gedhe apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya kotel ora. Wis, ora usah. Cewek wis kene ora dadi kro. Nggih. Woi, Jan. Wah. Kok jero banget ayam. Yam? Dalem lho. 3 meter setengah. Eh, dalem. Pun gebon. Ya, Tru, tak susah, Tru. Kurang ajar. Ratu tinggo dolan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Padhe bolo dewa. Iya. Gose. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakang Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mule rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku temandang Renggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakang Semar, saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena. Kaya jaidan. Kaya jaidan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan gak kuyon dadi tangis tangisan. Lho, senmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Cara memaksa bola dia biye. Tak jotosi. Lo, jodohan gue. Oh jodohan. Apa itu harta jotosi biye? Mergo sampean dari jalanan ilangi Kakang Semar dan pono kawan liane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane siwa ngastino ngeri bakal boyong marang Semar Butronejo. Antasena. Oh jodohan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Ora.
kuwe te. Tapi ya. Ayo nasibmu gong. Terus ora ono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane mung ngono. Truk, truk. Truk. Oh, mujeki kowe. Iya. No, ganti wali iki. Wis. Yo, ditangkap. Hop. Ah. Yo, meneng wae lho, ora ubah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek mencolot ki nganti iso mabur ini iki. Nek kabutan wong kok ndak malah medun aku. Yo. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Tru, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringane. Sarungku kathokku keri ning papringan ya, Tru. Delan ndak aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ketok kowe. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndak sing gedhe. Ora ketok piye? Engko ning kono tak sili sarung ora usah trewet. Ndak slak ketinggalan bapak. Oh ya. Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya mungkwe ngaloko. Dia ini sopas ya, Tru. Betara guru gak wawah wadiyo bolo. Dewa telu cacahe, Semar gak wawah wadiyo bolo. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismoyo. Manik Moyo iya. Wonten menapa dene jengan dika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjiki karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendhak-pendhak Kurawa rembugan, pendhak-pendhak Kurawa mateni Pandhawa, Semar mesti kesembyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jongko patine iki janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Nggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musi ing manahipun para titah, wenang damel lampahanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodo dhateng lampahan menika Kakang Semar. Kusik, kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat, aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe, kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar.
mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Boten tata krama, boten basa. Inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Wangges mingerke blate kok piye? Aku iki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Isa katriwandan. Cekelen sithik, tak leren-leren kumayang. Daripada kenapa-kena. Kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Ana ijek urip terus mak cenut ngono, Pak. Kowe iki ngrembug apa ya, Pak malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajian. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Hah? Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe kok isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi narindraing para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lah, Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bathara guru kok guru tanpa murid? Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewowo. Pancen kowe pancen lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai. Pancen setan kowe. Otos. Iki nggo gareng arep ngopo? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng wangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur ya, ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bila, wani karo dewa sing tak wedeni apa mu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek, Tru. Lho. Nyilih rek, kuwi dewane geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk Kandung Bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ampek dewa dame wae. Dame piye? Nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok dame. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya. Iya. Gunane apa gelut ta? Mbok rukun. Ning pukulan Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, opo awak dhewe ora gelut? Ning janji? Janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Enggak aku. Aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Pak sak gegem yo.
ora kata kaya tomat. Tomat dengkulmu mlocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungso Bagong entuk mungso tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana, ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Ya mau he pancen niat we digateke kok. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baikul. Wah, diwas tak gaweke wadah idu. Krungu ku paidon. Ya ampun, kok. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Tobat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awak muni baikon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni baikon kuwi oke. Aku digolekke dus. Kon nggo idu anggap aku mau masuk angin wae piye. Maaf, Tru, maaf. Ora jelas kok ya. Ketanggu nyemprot kewan-kewan iki ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis cekat-ceki kok. Petro, dalem pukulun, menengo dhisik. Nih lho, pukulun. Bagong kena ngopo, Petro. Wah, sampai nek kula critani malah. Mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-ceritake lho, Tru. Ora. Isin aku. Aku iso ale wis sudah rungone. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru. Ah, seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Paikon. Ha padha ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Ya ono hubungane lho, nek bar tok semprot kewan-kewan iki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Senake
Caedan. Seneke kancane dijaluk. Guru. Eh, pukulan jaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo nak krungu ayo. Wonten dawuh pulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake kalau Semar, ora mersake kalau Kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa dunya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundul langit derajat pangkat lan Semat kita nanging teko kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar mumergonggon kita kuwatir kelawan Semar sabab Semar ora gelem basa ora gelem munggah-ungguh sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita Semar kuwi wis rekoso Manikmaya Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintroko kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar mekasan jongko patine Semar kebangetan timen kahanan kita mula Kang Sangga kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara lawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedilo kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kulon Bathara menang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi di mburine bethuk purpurun sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Kulun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik ayane klitian ya, Tru. Kae iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune buta? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora entheng. Badranaya wonten dawuh kulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi diwaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan supaya Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anak Semar ing kebak kurang ajar. Bagong kae karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dudu kurang ajari karo anak-anak Semar. Ben kita ngrasake kaya ngopo sengsarane kadang mutuwa Ismaya nggone urip ning alam padang.
saya dalu ara Yor sorot lintang kangku madap Titi sunyo matyo rati Lumrang gandaning Puspito Tung Karang Iwan Utian Hiro Sang Duijo morom brengengeng bersuara ning matu bronto manung sungsari ning kembang pung om Nulu Gareng suarane ra ngono kuwi Semar suarane alus ora tambah-tambahi Gong ora ajari Bagong Aja Edan ulun Bathara Guru sing ngomong sapa kowe ra sadar ye wis malih Semar opo iya ambek awake digrayangi. Gede banget toh kopek. Ulun ta ya. Aduh. Nulo Gareng. Kepiye iki? Mundi dawuh mangdianipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados Nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar Duduwita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Kan apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe jamprengke. Ora masuk. Ki nek ora nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tirake. Tiro? Ana layang. Saka sapa? Saka Mas Waris saking Hongkong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi kangge karep Bu Prastiwi, kula kintun kagem sedaya sobat ngebiar. Bongkong kok layange tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem nek kon luwih ana ndak. Muga-mugi tembang. Ha iya. Kepun belajar pak ngono wis lumayan blegegegugeg rada kasar suarane rada kasar dadar kowe ngelek wedi aja kok ngundur men ngelek wedi ora ngene blegegegugeg blegegegugeg sak dulito sak dulito lit mel kok lit ben iki diwarek men rada beda to ya lit ndoro kedawan ndoro wis apik wis gak lingkup mburi iya Bagong Gareng, wonten dawuh Rama Pitu, wonten dawuh Rama Bagong. Wonten dawuh Rama Gareng. Kang nek isone mengono kae terus iso ngetarani lho, Bang. Coming Bagong, Pitu, Gareng.
Elinggu di oper. Aku tengok ini kok. Kowe rono. Mati mundur. Bagong. Ijo, Bagong. Wah, wis lah. Mana kaya nganu lho. Ngene ora omong dantil wae engko lanjut. Bagong, akhir sak karemu wis dipasrahi kok kowe. Mer. Pise. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jasone negara Ngamarta. Omong karo punden Pandhawa, nek kowe arep bangun desa, syaraté kudu kowe nyuwun syarat ditumbali getihe Werkudara, ngono ya. Gelem patonyo. Gelem patonyo. Gong ora ngawur lho, Gong. Dadi napa-napa ngene apa diajar ki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru wis ora urusan. Engko ngecek ngono ae karo bapak sia-sia ae, ya. Aku kok tak jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kok ngerti piye? Yo ngerti aku iki wong waras ya ora. Ora nganti tak tutke ra gelem muni ngono, dicen ora larak ning jopo gebuk iki. Ben, Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Mun nek nganti wis ta, ya. Saga ora. Aku piye gajul? Gajul? Iya sagu. Nah, beres iki anggere ngapusi titen ana ajar dhewe kowe. Janing yaning taloko kaki langit. Mambang pantep asulan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
Wanagler Pandan Muncar Tinon Lir Kekunang Surem Sorot Ditan Badang Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggalihaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten suwan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Menapa Yayi Janaka mboten nanjaken kawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Ora kudara apa ya ora nanjehake. Ora jeneng aku rupa-rupa gedhang. Nanging aku uga ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karang Kadempel nanjake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen sak mangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dateng kadang kula salah setunggal kepareng ngoto tinju dateng Karang Kadempel nanjaken dateng Kiai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Miat langening kalanggiwan Eklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem solot etan padang kasurlan bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing derengan tos samimbal wacono paripurno kedadak swaning kira Semar Badranaya dumrajak tanpa larapan nganti Sangya Para Putra. Semar koten prayekno smuliris. Koten prayetno semuri resiko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi ing Koko Prabu nembe dados raosen teko menika Kakang Semar sampun sowan Kakang Nayantaka padha arjo sak praptaniro bleged duwek sak dulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwaji. Iya, Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampanana. Inggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin apa piye? Mboten. Lah kok swaramu kaya ora adat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun Kakang Semar Padurarjo sinuwun anu sapa anu Ndara Janaka wilujeng Dipol Padurarjo sak praptamu Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa apa to sababe dene Kakang Nayantaka wis sawetara wektu rasowan marang Praja Ngamarta
yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk, panjaluk mopo Kakang Semar? Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika mergo nembe ngrancang. Ngrancang apa, Kyai Semar? Anggen kula bangun desa. Mergi kula kepengin bangun desa Karangkadempel mboten kok bangun wewangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel. Ning jebul syarat sranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat sranane apa Kakang Semar moro gage matur marang panjenengan ingsun. Sasmitaning jawata ingkang kula tampa. Syarat srananipun mboten sanes Karang Kadempel kudu ditumbali ngangge getih Ndara Werkudara Den. Semane pancene wis ora kena dikandhani kok. Aku ora iso marah kowe to, Pak, ora sok wani matur kaya ngono engko kok iki. Ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ayel ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Kang. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesempatan gegayuhan kula mbangun desa Dipol. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu derajating wong loro saudon telu saurupan. Merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe sejatine ora tresna karo para Pandhawa. Ora tresna karo Werkudara. Wah, mek perkara mbangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana. Sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye, Bagong? Mengkari gelem apa ora? Ayo. Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem, tak rudha paribeksa. Nek ora gelem tak rudha paribeksa. Wah, Dipol. Sik ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kuwi dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tak mudhasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku, aku iki dadak mesti ngendhondoni. Ning nganti kae engko sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati, dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men, men kapok. Men jera. Apa? Jera. Jera ya, apa? Jera. Isin. Wah, payah jerai kapok. Heeh. Men ora bebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek. Ampun disiksa, Ndara. Kula ampun ditendangi. Gunane opo? Kowe suwita ning negara Amarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Amarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kaya ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae.
sing kurang kaprayitnan kuwi sampeyan. Loh. Kok kowe nyalahke aku? Ha salah. Gunane apa? Kedapuk titik sing sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mung tukang takon ngopo Dora Nesu. Ora nyambut gawe ngopo mung tukang takon. Ora edan sing edan kowe. Hus. Aku ki ratu ya tok undhek edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kuwi lha dalan. Lah kok dadi saka ya ngono kedadeane. Nah, niku lho critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar niku. Lho, gelut. Nggih. Lha para perkarane napa ora ngertine bapakne ajeng dipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa Sinuwun Prabu Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar mungsu anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejaga karo bapak niku kok sajae kaya atine niku ora trima. Semar kowe iki kok ora gugat ning kayangan. Janjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun mergo ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjih iki teng kayangan. Kula alih-alih kali Bagong melu mriku. Kula alih-alih karo Bagong ngamuk teng mriku dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Dukane sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petra Gareng mangsa baranggonmu murba masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wah ngono. Anu ya, anu nggih. Weh lah dalan, lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal getiwer kudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni, mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentolo wong wujude Semar. Ana ketang jero ini du Semar. Pen diajar ndoro werku doro. Kaengko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin iki niku dewa sing dadi. Ora apa-apa diantem wae mung lara dila mari, lara dila mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun ta sampean pitados kali kula ning rata awat-awati ndak geger kanane Bagong. Aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi. Sedalan-dalan aku tak taboi karepe piye? Ora ngrudoke, Pak. Kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe, Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Ha sapa? Ah, Antasena edan. Aku ki wong tuwa. Ha sapa apa? Edan, Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sampe naik dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melatekan Gorong Amarta tapel wates Gorong Amarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa?
penganti aku diajar karo Antaséna, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antaséna. Mergo aku ngboti karo kowe, jarene ke munggah nang kayangan bakal gugur karo para dewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Bolo Dewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar. Menungso ra tatanan manung maring jajalan ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo ngedebul karo aku lha kok dadi kowe tekan Gunung Amarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar to ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Ini pada aku ditegeli harus Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener weh. Pengawan Solo. Wah, kalau waktu dina iki aku ora trimo. Aku ya ora trimo. Nganti kanane kaya ngene aku ora trimo. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antaséna. Wah, ayo kage. Dadene tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Dewa, iya wonten dawuh pulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Pulun kok ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijongko patine dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sedo dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong paporiman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya, wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Semaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus. Sayekti kita bakal mbabar sejati ning wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalmatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe ngendhak sikara. Tuwin badhe mboten jongko dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya. Wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya, aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungan sedianing si Ismaya ya kadang kita. Jangkungan sedianing Semar Badranaya. Nggone bakal mbangun desa, muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Iye, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya Ukulun. Kok tadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Depol kula sida njaluk tumbal aku apa ora?
sing nyuwun Rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Hmm? Piyayi-piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar kowe. Cah picak mripate. Kowe. Iki bener ora guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan ana wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene iki pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali eneng kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan, aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar dewa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malah mengke Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho kakek nengko neng kene kek. Kakek ini Semar jajar bangun disok malah neng kene. Weh, saiki delon weh. Weh, didelok kek senengane luput ki wong gerang, luput ki wong tuwa saiki salangan. Iya, Dik, aku salah. Dade. Sawane kala. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak tabuki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura, Pak, ora ngerti kok. Kuwi anakmu ngono ora tau diulangi ngono lho. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong butuh kok panane. Pakdene diajar aku ki ratu e. Turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Ngapura. Ini ngapura, Pak? Wonge trimo ora. Sapa? Sing ndak jotosi. Trimo, ora trimo gajulane. Iki sing kira ora malah. Wah, Werkudara iki malah nutur karo anake sing rapik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula. Yai Darma Aji nanjake Kakang Semar nggone ora suwan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ula Dalah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih. Awih mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kahanan Resi Anaka Prabu Suwami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, jaluk Semar arep mbok nggo ngopo hak pateni kok Lestina. Wah. Dangi Jakarta mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Matur
sedaya wonten paripurna kula wis disengkuyung anggenipun badhe miwiti mbangun desa. Ya Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang sunggal menapa. Gandeng niki prabote ajeng terus dibablas keteng. Papan sing tebe mula nyuwun mapunten nek sakmenika kedah kula bubaraken ndoro. Ya. Mugi-mugi sami lujeng ing sambikala samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal sunggal menapa.